pare. Mendino kok yang kerja, yo jalan-jalan barang kok jadi tutupi to Mbak Mar. Gampang lho, Mbak. Aja tak Iki sama iki pokoknya iki serang iso pisah loro iki. Ana nih Mamut. Manut sopire kok. Oh ngono. Nah. Terus muka-muka perjalanannya lancar. Muka-muka selamat. Nyeneng-nyeneng niki tak cilik-cilik lho. Alhamdulillah. Oh gede. Dadah. Kayak Mbak Manar kayak. Kayak sopo sing pijet kayak jasa pijet lho. Musik. Mbak Manar. Mbak Mari ki sing artis setan iki. Aku sayang gak iso ngomong. Apa? Oh, lo. Iki kok meneng-menengan nih biasanya jawil-jawilane. Dia bapak iki. Ayo pesek. Awali mak tepaya awali. Siapi ya. Siapi kresek jadi ngobrol. Kalau Neza ya ini. Saiki serah kumut-kumut. Saiki mut-mut lek saiki mari kabeh. Iki sirahe mut. Sing sitok mar. Iki atine mar. Dadi nemar. Yo. Enak. Ojo to. Aku ra nerusne lho, Wong. Selalu guys, ini lagi jalan-jalan di sini. Doane ya guys. Jalan-jalan. Halo, Ki. Halo. Ayo kan itu. Ndi?